Lah kok ihi lho. Ya ora ono calon bojo wis ndek bojo. Coba tak takoni, kira-kira jenengan lungguh kene iki mergo niat pengajian apa penasaran karo manten anyar? Nah, aku tahu maksudmu. Ih, apa? Hei, masya Allah nih, astagfirullahaladzim, aku sudah bojo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ben jamaah mawon mboten usah dijawab damel mik. Sing jawab kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putrane soleh solihah. Sing ora jawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Yudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Kang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai kang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Kecamatan Warungadem ingkang kawula hormati, segenap pengurus mushola Uswatun Hasanah Desa Banjiran Kecamatan Warungadem ingkang kawula harus ngerti warokasem pancene tak gawe ngono. Sampun ngantuk napa dereng? Kira-kira niki nyuwune pengajiane diluk mawon napa suwe? Nak basa Batang suwe napa suwi? Oh, suwi. Tradisi tiang warung asem. Biasanya nak pengajian kados ngeten buyare jam pinten. Alhamdulillah. Berarti jenengan kuat nggih sampai jam 1 nggih. Alhamdulillah. Nggih pun. Mangke sing anteng, sing madhep, mantep, lenggah, penak tenggene mriki mangke kula wangsul rumiyin. Ingkang kula hormati Muspika Kecamatan Warung Asem, Kapolsek Warung Asem dan Ramil Warung Asem, Bapak Kepala Desa Banjiran Kecamatan Warung Asem. Ingkang kula hormati Bapak Kiai Haji Muhammad Irham, Kiai Zainal Abidin kalian Ibu Nyai Faizah. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Banjiran, Ketua Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Banjiran, Ketua Fatayat dan Muslimat beserta anggota
Pagar Nusa dan pasukan inti Pagar Nusa, Ansor dan sahabat Banser, rekan Ibnu lan sedaya jamaah ingkang tumet hadir tenggene mriki. Niki letak musolanya di mana? Belakang. Mboten ketinggal berarti nggih. Jamaah biasanya sing salat tenggene mriki sepi napa rame? Rame nggih. Alhamdulillah. Biasanya sing jamaah mriki sing dugi nggih sak menten ngeten iki. Oh alhamdulillah. Berarti musolae ngantos penuh ngoten nggih. Oh alhamdulillah, gak percaya blas. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah rumiyin sareng-sareng monggo alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Ngaji dalu alhamdulillah. Ternyata gak kerupuk tok kena udan melempem. Sing munilillah tak dungano iso budal kaji. Ngaji dalu alhamdulillah. Iki padha urung budal kaji. Dereng. Cobi sing dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang berangkat. Sing gak tau rono tapi gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Karya angkat tangan wae mboten purun. Ayo sing dereng nate mereka cobi angkat tangan. Kabeh. Alhamdulillah, mungkin saged ziarah Mekah Madinah. Oleh ilmu alhamdulillah. Berarti wis siap berangkat iki nang gone Mekah Madinah. Cuman ngeten ibu-ibu sekalian, umroh, haji itu bagi yang mampu. Nak boten wonten yatrane, dereng wonten duwite, aja sampe utang. Kula baleni malih, nak boten wonten yatrane, ora ana duwite, aja sampe nggih napa mboten? Mergane ngapunten nyuwun sewu, sakniki berangkat umroh kali haji itu disalahgunakan oleh beberapa orang, bukan niatnya untuk beribadah tapi malah golek validasi, mung gawe gaya pamer. Wonten napa kata? Dadi niate ora ibadah tapi niate ora ana duwite dibelani wonten napa kata? Pokoknya ciri-ciri ini wongnya rodok lemu lah. Mungkin sing hadir, sing buri. Mungkin sing hadir mereka sedaya saged ziarah Mekah Madinah kabeh. Amin Allahumma. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, tah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Nek jenengan basa Indonesia meniteni itu apa? Menengeri. Nak jenengan meniteni atau menengeri sholawat niki mboten nate kula tinggal. Tujuannya untuk apa? Agar bisa istiqomah. Nek kepengin dungane mandi carane kudu duwe istiqomah. Istiqomah itu apa? Amal ibadah yang dilakukan secara terus menerus, ajeg konsisten. Monggo khusus sholawat niki mangke sementara kalau mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Oke, sing khusyuk, sing hikmah, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Monggo sing khusyuk, mugi-mugi kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah
salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Pomane tak tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah-wajah orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Napa kok mboten sios? Napa kok mboten sios amin? Lah sedaya sing hadir mriki lak calon jenazah kabeh to nggih? Nggih. Pada hakikatnya semua yang hadir di sini adalah mengumpulkan amal. Tujuannya awak dhewe ibadah, gawe sangu mati. Cuman ngapunten Bu nyun sewu, biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Ora usah nyenggol kancane sing lemu. Sing kuru malah gampang cuklek-cuklek aneh. Lemu kuru mesti mati. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Malam hari ini kita semua kempal tenggene mriki kumpul ning kene kepengin pados keapian, kepengin cari kesaenan dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Sebagaimana kita tahu man fariha bidkhuli Ramadan, sapa wonge sing seneng, jenengan semrap seneng. Seneng iku bahagia. Bahagia niku seneng. Seneng niku ya ora maksudnya kata-kata lain. Nak basa Surabaya niku seneng, bahagia, apa maneh? Bunga, apa maneh? Napa nek basa Batang napa Batang? Seneng nggih. Man fariha bidkhuli Ramadan, sapa wonge sing seneng ketika kedatangan bulan Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niron.
bakal diharam ke awak niki mlebu tenggene neraka. Nak sedaya ke pasti mati, sudah pasti mati, sing lemu mati, kuru mati, enom mati, tua mati, kodong coklat mati, kodong kuning mati, kodong putih mati, kodong ireng keri-keri. Nak kabeh wong pes pasti mati, sudah peraturan resmi isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sakarepmu tapi iling awakmu bakal mati. Yang membedakan adalah tempatnya, badhe tenggene surga napa tenggene neraka. Sing nglakoni apik dibales surga, sing nglakoni dosa dibales neraka. Ibu kira-kira jenengan niki pernah nglakoni dosa napa mboten? Pernah. Berarti panggonane teng surga napa neraka? Oh, neraka. Oh, wis ngerti ya, Bu. Ternyata ana wong sing bakal diharamno awake niki mlebu neraka. Siapa dia? Sing bungah ketika ada bulan Ramadan. Menyambut datangnya bulan yang agung. Padha kaya jenengan wingi pas wekdal wayahe mlebet tenggene wulan Rajab, kula jenengan kan ndonga, "Ayo ibu-ibu iki wis mlebet wulan Rajab iki." Iki tengerane, semerat tengerane. Apa tengerane itu? Iki tandane nek wis mlebet wulan Rajab berarti mari ngene Rajab, Syaban, Ramadan. Mlebet wulan Rajab niku kula jenengan wis seneng luar biasa sampai ndonga Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dona wafir. Loh niku bentuk seneng. Makanya mlebet tenggene wulan Rajab Allahumma barik lana fi Rajab. Napa artine? Ora roh. Allahumma barik lana, ya Allah berkahi kami, barokahi kami fi Rajab di bulan Rajab wa Sya'bana dan di bulan Sya'ban. Lah alhamdulillah sakniki kula jenengan sedang berada di bulan Februari. Sekarang kula jenengan sedang berada di bulan Sya'ban yang dimana akan masuk tenggene wulan Ramadan. Berarti sederenge mlebet wulan Ramadan kula jenengan kudu seneng, kudu bungah. Napa ya ben awak kula jenengan niki jasad kula jenengan diharamkan masuk neraka. Padha kaya jenengan nak omahe badhe ketekan tamu, semerap ketekan. Nak basa Batang ketekan napa? Ketekanan. Nak badhe kedatangan tamu, ana tamu agung. Misal ana wong jenenge Siti. Ana sing jenenge Siti nang kene. Omahe badhe ketekanan tamu agung, kira-kira saking senenge, saking bungae, bentuk senengnya omah diresiki napa mboten? Diresiki. Sapa muni ora iku? Lho ibuke sampean resik-resik mergo napa? Arep ketekanan tamu. Ojo ketekanan tamu sapa? Jenengan anake perawan. Ana wong lanang badhe njaluk. Nek basa Surabaya njaluk, nek Batang napa? Nyuwun napa? Nyadong. Nyuwun, ana wong lanang badhe nyuwun putrine jenengan, kira-kira omah diresiki napa mboten? Diresiki mergo napa? Mergo saking senenge, saking bungae ape nyambut iki lho calon bojoku. Kan ngono. Lah kok ihi-ihi kok. Ya ora ono calon bojo wong wis ndek bojo. Coba tak takoni, kira-kira jenengan lungguh kene iki mergo niat pengajian apa penasaran karo manten anyar? Nah, aku tahu maksudmu. Bungahe jenengan sing sakniki tak delok wajahe padha bungah kabeh, padahal aku ya ora ngerti. Koyoke ana sing duwe hutang iki.
Ayo, nggih napa mboten? Ora masalah. Nek jenengan duwe utang tidak usah berkecil hati. Wong duwe utang itu berarti kan mau menghadapi tantangan. Makanya duwe utang. Ora usah berkecil hati. Sing ra duwe utang ora apa-apa. Ojo sampai utang. Dan mungkin-mungkin rezekinya lancar. Loh, utang niku gak dosa lho, Bu. Saestu. Sing dosa wani utang tapi ora gelem nyaur. Nggih napa mboten? Saniki kan kathah wani utang ora gelem nyaur. Ngo kathah. Kathek gayane Masya Allah. Tapi utang ora bayar. Wonten apa kata? Kata tiangnya dugi to mriki. Dugi. Pokoke ciri-cirine kudunge warna putih lah. Gak ireng gak ora. Sallu ala Nabi Muhammad. Pun balik malih tenggene pembicaraan. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah anane bukti kula jenengan seneng akan datangnya bulan Ramadan. Ramadan teko. Ya napa senenge? Apa senenge ku? Ramadan mari ki poso kase. Apa kaya ngono senenge? Mboten. Apa maneh lari-lari ki atik kadang-kadang poso nyumet mercon. Apa senang yang begitu? Bukan. Malah nyuwun sewu Bu, sing paling parah ana wong ketekanan wulan Ramadan tapi ora ana rasa bahagia, malah sumpek. Alah. Mari ngene poso. Aduh, blonjoan bengkak. Kira-kira blonjone jenengan sederenge poso karo pas wayah poso, bengkak pundi? Wayah poso, kadang-kadang ya kaya-kayane ora belanja tapi pas wayah buka mlaku-mlaku tuku takjil, tuku gorengan, tuku sembarang kalir. Ana wong ketekanan bulan Ramadan ki malah susah. Naudzubillahi min. Makanya kudu seneng. Sakniki kula jenengan kedah bahagia, kedah seneng. Mergo napa? Sapa wonge sing seneng bakal diharamkan tubuh ini masuk ke dalam neraka, jasad ini masuk ke dalam neraka. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh, tak tutuki lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Bagaimana bentuk senangnya adalah dengan cara meningkatkan kualitas keimanan, meningkatkan kualitas ibadah. Nyuwun sewu Bu, nak jenengan semerap niki damel penyemangat mawon. Nak awak dhewe sakniki niku kan rata-rata ibadah niku golek simpele. Nek sahabat zaman biyen, nek ibadah niku golek sorone. Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Nak sakniki, kula jenengan kadang-kadang golek simpele, golek penake. Kula paringi contoh mawon. Beberapa hari yang lalu, kula niki nembih mantu umroh. Kula angen-angen tawaf, jenengan semerap tawaf nggih, memutari Ka'bah. Dulu niku nak wekdal tawaf niku kan kabeh melaku. Sakniki niku ternyata ada teknologi baru namanya mobil golf. Nek wong kono ngaranine golf car. Ya wis kula ngomongnya tenggene jenengan ya mobil golf. Biasanya digawe wong golf. Niku ternyata sakniki tawaf niku bisa pakai mobil golf. Jadi kula jenengan kari numpak mobil golf, manten ngoten muteri Ka'bah, tapi beda lantai di atas. Jadi muter, seret. Ono tanda ijo, ono Hajar Aswad, Bismillahirrahmanirrahim, seret. Ya Allah, gak sampai setengah jam. Ngoten niku lho Bu, kula jenengan kecuali dengan ada kondisi darurat tertentu, misal wis tuwa atau kakinya sakit, gak masalah. Ono sing awake tasih sehat tapi milih simpele numpak golf car. Niku awak dhewe sakniki. Sai numpak golf car. Ikulah golf car. Jadi cara tawaf sai niku gak sampai sejam. Padahal nek cara muter melaku biasa niku bisa sampai 1-2 jam bahkan 3 jam. Mugi-mugi sedaya nyusul kabeh. Awak dhewe sakniki golek simpele. Jamaah mawon nyuwun sewu Bu, ana wong kan kadang golek masjid sing paling cedhek. Nggih napa mboten? Badhe berangkat tenggene masjid, aku tak budal salat maghrib, tak golek masjid sing paling cedhek. Malahan paling parah wayah tarawih biasane arek-arek ayo golek masjid sing salate paling cepet. Ayo nggih napa mboten? Nggih. Wah, aja salat ning kono iku imame suwe.
Salat ning kono awak dhewe iki golek simpele, padahal nek sahabat zaman biyen niku nek ibadah golek sorone. Nyun sewu Bu, riyen niku wonten sahabat asmanipun Sya'ban. Sinten Bu? Sya'ban. Dulu ketika Rasulullah pertama kali hijrah dari Makkah ke Madinah, niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Dari Makkah ke Madinah, Rasulullah niku nyun sewu kan daleme Kanjeng Nabi niku kan tenggene Masjid Nabawi. Kabeh sahabat niku padha royokan. Basa mriki royokan napa? Ah ya royokan lah. Rebutan. Hah? Ngayakan. Rayangan. Nyanya. Ngan. Kan. Nyanyan. Akhirnya nopo? Kabeh sahabat niku padha nyanyan. Padha rebutan omahe ben cedhek kalih Kanjeng Nabi, tapi berbeda dengan Sya'ban. Sya'ban iki ternyata milih omahe ado teko daleme Kanjeng Nabi. Ternyata setelah diselidiki, opo oseh kok Sya'ban iki kok malah kepengin omahe ado? Wong kabeh wong iki kepengin omahe cedhek kalih Kanjeng Nabi, kok malah Sya'ban iki kepengin omahe adoh teko Kanjeng Nabi, adoh teko Masjid Nabawi. Ternyata Sya'ban niki wau milih omah sing paling adoh mergo Kanjeng Nabi pernah ngendikan semakin banyak langkah kita ke masjid sakjangkahan iki ternyata dibangunke kalih Gusti Allah tenggene surga omah gedhong. Jenengan berangkat tenggene masjid. Sret ganjaran melaku maneh seret ganjaran ayo seret ganjaran melaku maneh seret ganjaran ojo tenggene masjid jenengan berangkat mriki nek niat ngaji omah gedhong tenggene swarga budal ngaji sakjangkahan ganjarane omah gedhong nok suwarga iku panggonane sakjangkahan budal mriki omah gedhong ning surga andaikan tanggone kene turu apa tetep oleh omah gedhong tetep oleh omah gedhong apa maneh turuhe ngiler ya mereka tambah tingkat gedhonge mergo ilere amber nyun sewu Bu ternyata Sya'ban iki milih omahe paling adoh kalih Kanjeng Nabi. Wadal Sya'ban ini masih hidup. Dia itu selalu istiqomah barisane ning gone paling kanan, paling ngarep. Sampai telung dino telung wengi Kanjeng Nabi mboten ketinggal Sya'ban. Akhirnya Kanjeng Nabi sowan tenggene daleme sahabat tanglep keadaan Sya'ban ini. Assalamualaikum. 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 Kom. Waalaikumsalam. Nek tenggene Surabaya biasanya tradisine kayak kados ngeten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak ngoten. Nek tenggene mriki nggih ngoten. No sami monggo pinarak rumiyin nggih monggo nggih ra iso buka monggo aja lali ngombene larutan cap kaki. Ora iklan, promosi. Bahkan ketika Rasulullah ini
tenggene salah satu daleme sahabat. Pas sahabat niki wau ditangleti. Masa nang kene serius-serius ana jamaah mangap. Lah napa? Oh, nek ngeten suarane kula lebih jelas ngoten nah. Alhamdulillah. Iya apa? Hei, masya Allah nih, astagfirullahaladzim. Aku sudah bojo yo. Kon balik. Aduh, Pak Nging. Tapi balik. Syakban ini punya istiqomah, jamaahnya paling kanan, paling depan. Sampai suatu ketika Syakban 3 hari 3 malam tidak terlihat. Akhirnya apa? Rasulullah tanglet tenggene salah setunggal sahabat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten sahabat, kula nderek tanglet. Ini Syakban kemana? Kok telung dino telung wengi mboten ketinggal, tidak kelihatan. Biasanya dia jamaah paling depan, kok ra ketok belas. Akhirnya apa? Sahabat menjawab, Syakban meninggal dunia Kanjeng Nabi. Meninggal dunia. Gara-gara jenengan mboten ngucap innalillahi, sebelah mereka lo ngucap alhamdulillah. Padahal tenggene agama Islam itu kan sudah diatur sedemikian rupa. Oleh nikmat ngucap alhamdulillah, badai ngelakoni sesuatu ngucap bismillahirrahmanirrahim. Melihat keindahan Allah, keindahan ciptaan Allah. Masya Allah, subhanallah. Wayah kaget wau. Oh, apa? Astagfirullah, pret. Ngana sing muni curut-curut. Nyun sewu, ternyata Syakban ini meninggal dunia. Akhirnya Rasulullah sowan tegene dalem Syakban berharap bertemu dengan istrinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten nggih, ternyata Syakban sampun sedo. Kula mboten semerap, saya tidak tahu. Terus istrinya sanjang tenggene Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, saya mau tanya, kula badhe nderek tanglet. Syakban itu ketika meninggal dunia, dia itu mengucapkan jadi koyok kata kayak menggeram menyesal. Kula ndamel kata aduh mawon. Ternyata Syakban ini ketika meninggal dunia mengucapkan aduh 3 kali. Badai meninggal pas nazak, semrat nazak nggih. Nazak itu mau meninggal dunia pas sakaratul maut. Biasanya orang itu kalau mau meninggal dunia, dia melakukan apa yang biasa dilakukan di selama hidup. Man hayya 'ala syai'in mata 'alaih. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Selama hidup dia kebiasaannya baik, biasanya mau meninggal dia melakukan sesuatu yang baik. Syakban ini ternyata badai sedo, badai mati, dia mengucapkan aduh 3 kali. Sing pertama, aduh. Sing kedua, ayo. Balani mana? Pokoknya sing muni duh tak dungakno iso budal umroh. Sing ora melu muni tak dungakno. Ya budal pisan, budal. Budal mbuh nang ndi? Yo, sing pertama muni sing kedua muni sing ketelu muni bojone iki bingung, ngopo Mas? Nek tiyang mriki nek nimbali garwane Mas nggih. Napa apa? Malah gayane yang barang preketek. Ya gak apa-apa yang, ora apa-apa. Kemana yang macul? Gak apa-apa, yang majul. Kenapa Mas kok muni aduh?
Syakban mboten jawab, mantun ngoten Syakban meninggal dunia. Dijawablah kalih Kanjeng Nabi. Ternyata aduh 3 kali yang diucapkan oleh Syakban ini bermakna aduh yang pertama, ternyata Syakban niki pas waktu meninggal dunia dia diperlihatkan pahala langkahnya ke masjid. Syakban gerutu, aduh kok orang luwe ado ya, paham betul? Kok nggak lebih jauh ya, kok aku orang milih omaku ning ngene kono ben aku luwe ado pahalae luwe akeh. Sedangkan sakniki waduh kadang golek simpel ning wong sing omahe pinggir musala kadang ora tau jamaah, kadang sing omahe pinggir masjid kadang ora tau jamaah kena dihitung, kadang malah sholat ninggal. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Oh, pengalaman. Kadang sembahyang digandeng-gandeng ra karo-karuan saking repote. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang opo maneh dagangane laris durung sembayang ngakune. Wonten apa kata tiange ndugi temriki kudunge werna tok ora kaya ngono. Jawabe ngeten, pokoke nek kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Ya, baleni maneh. Durung sembayang ngakune. Wonten apa kata tiange ndugi temriki kudunge werna. Tak baleni maneh ya yo. Pokoke nek kula ngomong kudunge werna napa jenengan jawab coklat monggo, kuning monggo, abang monggo, pokoke aja ireng. Baleni maneh. Durung sembayang ngakune. Wonten apa kata tiang ndugi temriki kudunge werna. Wis aku tak mulih weh. Tapi nyon sewu sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok. Iku ya gawe kudung ireng. Iku ya ireng kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Iki warna apa yuk? Ora ijo iki ireng iki. Ireng sing jenengan maksud wonge lungguh apa ngadeg? Ora ana sing ngadeg ning kene. Ayo aja muni nyekel mik. Malah kadang-kadang kula jenengan oleh gampang ninggal sembayangnya luar biasa, padahal Syakban beribu langkah dia berjalan ke Masjid Nabawi dijabani dibudali sampai mau meninggal dunia. Syakban muni aduh kok ora luwe ado iki langkahku. Aduh yang kedua, ternyata Syakban niki wau pas mlaku tenggene dalan ana wong lanang karo wong wedok. Kok iso kayak ngono arek-arek iki. Kalau di dalam cerita niki dereng semerap lanang apa jaler, pokoknya ana wong fakir datang tenggene Syakban ngomong, "Pak, sedekahe Pak." Nah iki wong medit iki. Apa nek basa Batang medit napa? Medit. Pelit. Nek loman. Hah? Bol. Bloboh. Iki pelit iki. Ngapunten Bu, ternyata wong fakir niki wau wadal Syakban niki arep mangan roti. Badhe mangan roti satu-satunya karena Syakban melakukan perjalanan jauh. Wong fakir niki wau ngomong tengene Syakban, "Pak,
Sedekahe, Pak. Pak. Iki mergo faktor wong tuane ya pelit iki. Loh Bu, karena anak itu meniru orang tuanya berperilaku loh. Loh saestu loh Bu. Anak itu mengamati loh. Kalau jenengan tidak percaya, jenengan kandhanono. Napa basane kandhanono? Kandhani, tuturi, nasehati, jangan berikan contoh. Jenengan ngomong tengene anake, ayo sampean sing gol blobo. Ayo sampean blobo-blobo, ibuke pelit, yakin anake ora krungu. Niku nasihat jenengan dia tidak akan dengar, dia akan mengamati orang tuanya berperilaku. Saniki ngeten mawon. Saya biasa membawa ilustrasi ini. Coba semuanya tangannya diangkat. Semuanya. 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 Sudah. Hadapkan ke saya yang telapak tangan yang putih. Sampun? Coba sekarang diputar pelan-pelan dirasakan. Bu, tangan kanan mawon ra usah karo-karo dengene. Kanan mawon, kanan. Kanan. Cobi ke sampun nggih. Coba diputar pelan-pelan. Mutarnya begini, bukan begini. Begini, mutar pelan-pelan. Sudah? Sudah. Yang mengikuti saya tak doakan bisa berangkat haji. Sudah? Dirasakan pelan-pelan pergerakannya. Lebih cepat. Saiki taruh di janggutnya masing-masing. Taruh di janggutnya masing-masing. Janggutnya masing-masing. Kula ke ngomong napa? Janggut. Kula ngomong napa? Janggut. Lan apa jenengan kok nyekel bathuk kabeh? Kecobi, lan apa? Kenapa jenengan kok pegangnya bathuk padahal kula ngomong janggut? Karena kita cenderung lebih cepat menirukan apa yang dicontohkan daripada apa yang diucapkan. Do you understand? Ibune ngomong tenggene anak enak, bacalah Al-Qur'an. Nak, jamaalah tenggene masjid, ibuke isu awan bengi sing dicekel. Kira-kira anake berangkat? Mboten. Mau dinasehati model apa? Arep dikandani model ngopo? Dekne ra kira budal. Mergo napa? Anak niku sing didelok wong tuane. Do you understand? Maka anak berikan contoh. Berarti nek anak pelit, biasanya mergo wong tuane ya pelit. Lho Bu, memberikan contoh tenggene anak niku kan ora kudu nak sing loman ya ora kaya ora loman. Apa tadi bosone jenengan? Blobo. Nak sing blobo ora kudu kaya ngono kok Bu. Ora usah dikandani. Jenengan berikan contoh. Mergo wong tua niku mencerminkan. Ana wong tua ki medhit, pelit. Ana roti, awas, mangane nyengit-nyengit wae. Singit-singit. Mergo ora ana maneh. Gak ana tunggale, semara basa gak ana tunggale. Iki rotine ra ana maneh sampean panganan dhewe. Tapi nek wong tua loman, blobo, ki nak, kanca-kancamu ana pira? Kancaku ana 3, roti dibagi 4, mangan bareng karo kancamu. Begitu yuk. Bu, sampun ngantuk napa dereng? Di momen kedua Syakban niki wau gadah roti, ana wong njaluk, Pak, sedekahe Pak. Ayo bareng monggo. Pak. Malih bareng-bareng lebih kompak. Mantep mirip. Ana wong njaluk Pak sedekahe Pak, kula ke dereng maaf. Saya belum makan Pak, 3 hari saya belum makan. Lah Syakbane bingung, ya Allah, lah roti niki lho, kula namung gadah setunggal, pripun? Akhirnya dibelah 2 oleh Syakban, ditugel. Basa Batang ditugel napa? Dipotong, dibagi.
potongan roti ini diberikan tenggene Sya'ban, Sya'ban namung makmum setengah. Padahal posisi Sya'ban juga belum makan. Aduh, yang kedua, Sya'ban ternyata ndelok pahalane. Ya Allah, ngerti ngono ke roti tak paringke sedaya. Wong ya aku urung mangan mung sedina. Wong fakir niki dereng mangan 3 dina. Aku iso nyambut gawe. Wong fakir niki mboten saged nyambut gawe mergo kondisine kados ngoten. Ngerti ngono tak paringke sedaya. Niku sing nomor kali. Aduh, yang ketiga, ternyata ana wong niku mboten gadah klambi. Napa nek basa mriki klambi napa? Rasukan. Ora kaya wong saiki, Bu. Saniki kan kelambine jenengan akeh. Apa maneh ibu-ibu yasinan seragam. Kondangan seragam. Geng-gengan seragam, arisan seragam. Wonten apa kata? Kata kadang dibuka lemarine akeh, tapi arep mangkat pengajian iso mikir, ya Allah, ora duwe klambi. Wonten apa kata? Kata tiangnya dugi mriki. Dugi kudunge werna ireng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun baju niki ana wong ra duwe klambi njaluk tenggene Sya'ban. Kali Sya'ban halah wong atase wong njaluk wae akhirnya diparingi baju bekas Sya'ban. Sya'ban mikir, aduh yang ketiga, dia diperlihatkan pahala ketika dia memberikan baju bekas. Sya'ban ngomong, dah Mio, andaikan aku berikan baju baru, pasti pahalaku lebih besar. Makanya menyambut bulan suci Ramadan, mari kita tingkatkan kualitas keimanan, akeh-akeh ibadah, gawe sangu tenggene bulan Ramadan, karena itu bentuk bahagia. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya mengke didohno teko kemaksiatan. Termasuk jenengan hadir tenggene mriki niki kan tujuane seneng-seneng, bahagia, golek kebahagiaan gawe sangu Ramadan. Sangune napa? Os. Lho, ora basa wong Batang. Sangune napa? Ngaji. Panjenengan semerep ana lagu ngeten, Bu. Gatekno sira kabeh. Semerep. Ora ngerti. Rikala zamane Nabi. Gak ngerti? Ora ngerti. Nah, lagu ngeten semerep mboten? Jangan tunggu lama-lama. Aku astagfirullahaladzim. Lagu ngene ora ngerti, giliran kaya ngono ngerti. Lagu ini ngerti ora? Yang berlalu soba abu. Astagfirullahaladzim. Apa kok gacor-gacor ini? Pun, mengke kula diringi kalih grupe, nek jenengan mboten saged, mboten napa-napa, jenengan pirengaken mawon siire. Ngoten nggih? Yuk, gatekno sira kabeh. Ayo. Gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi, sahabat tabi'in lan para kula nyanyi kita enak-enak no yu, tak penak-penake. Jenengan ora apal ngarepe ra apa-apa, burine melu, kan liriknya gampang. Sing keri cokot bot, mengoten tok. Lah kula nyanyi tak enak-enak nih, kono mek ngene tok. Sing keri cokot boyo Mas, pas saya sing keri cokot boyo sampean munggah, cek gak kluntang-kluntung.
tabun kita bom. Toto apa mau? Ya iku saged mboten? Liriknya gampang. Sing keri cokot boyo. Wes iku tok, liriknya kuwi tok. Awas ora iso. Awas ora muni. Pokoke sing ora muni tak dungakno entute mambu basin. Yo, gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi. Sahabat Nabi lan para wali iku nganggenaken ngaji. Ngretenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot ya apa hop ya ngene sabar nggih. Mau tak delok ana sing wis pinter. Sing keri cokot boyo ana sing kewalahan ngene ana papat. Sing keri cokot boyo normal. Sing kedua rono munggahe. Sing keri cokot boyo. Sing ketelu ana mandeke. Sing keri cokot boyo. Kepapat cepet. Sing keri dicokot boyo. Do you understand? Oke. Kene regu A. Nggih, mriki regu A. Mriko regu B. Ya, regu C. Regu A. Ana papat nggih. Yuk, 1 2 3 sing meneng. Munggah. Boyo cepet ana mandeke. Sing keri kepapat cepet. Sing keri dicokot boy. Nah, iki regu lemes akeh utang. Sing keri cokot boyo. Kene sebelah mereka nilainya 70. Ayo regu B. Regu B ki nyenggoli kancane ayo melu kabeh lho ya. Regu B. Sing keri mantep. Munggah. Mantep ana mandeke. Sing cokot boy. Cepet. Ngopo sih terakhir? Sing keri cokot boy. Oh. Ya ora apa-apa. Tepuk tangan untuk regu B. Alhamdulillah, regu B semangat. Regu B nilainya 71. Ayo, ngene kabeh. Males aku regu C iki. Ayo, awas ora apik, kudu apik lho ya. Ayo, menang kabeh. Yuk, 1 2 3 sing. Wah, apik. Ayo, enggak. Mantap. Kepapat. Tepuk tangan. Masya Allah, regu C nilainya 100. Dikurangi 80. Biar kecil. Sing keri cokot boy. Ayo munggah, mari ki munggah. Sing. Yuk, gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi. Sahabat Nabi lan para wali iku nganggenaken ngaji. Ngretenono sira kabeh.
tidak tepuk tangan. Ya Allah. Ya kula nyanyi tak enak-enak tak kebayang. Biasane nak kula ngaos nak jamaah nyuwune lami, nyuwune suwi, biasane sing keri dicokot kaya ya ora wis telat. Biasanya langsung sing keri dicokot kaya Oke, tak baleni maneh jenengan purun tepuk tangan. Napa sampun ngantuk? Maksudnya nak sampun ngantuk kula mboten meksa. Sampun ngantuk napa dereng? Ya Allah, pokoknya sing tepuk tangan kula dongake duwite akeh. Utange lunas. Rezekine akeh. Barokah akeh. Bojone akeh. Amin amin. Ayo, nyampe pundi langsung mau ngajitan satati gegerane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot kaya tangane mriki saya sing keri cokot kaya sing keri kaya malih sing keri kaya hop. Sek. Wes. Coba sing marai ora mari-mari. Klambi pink rene munggah. Cepet tak sangoni. Tak hitung sampai 3 rene. Nah, cepet. Yo, ambek kancane siji wong loro, ya. Ayo wes, cepetan. Yo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Tak hitung sampai 3, nak urung nyampe kene ora sida tak sangoni. 1 2 3. Ya ayo cepetan. Pinter. Kamu kelas berapa, Le? Hah? Oh, kamu? Oh, ngapa saling bareng? Cek. Nah, nih, ayo siapa yang mau duluan disangoni? Kamu kenapa wajahnya metenteng gitu? Sini, pegang. Sini, hadap sana. Sini, geser ke sini. Geser. Senyum. Namanya siapa? Hanif. Hah? Hanif. Alif. Hanif. Alif. Hanif. Hanif. Oh, Hanif. Oke, Hanif kelas berapa sayang? 6. Kelas 6. Kamu. Kelas 5. Hah? Kelas 5. Hah? Namanya siapa? Dipegang mic-nya sayangku. Namanya siapa? Farden. Hah? Farden. Farden. Kelas berapa sayang? Kelas 5. Kelas 5. Cita-cita Farden pengen jadi apa? Gak tahu. Ayo dipikir dhisik, cita-cita pengen jadi apa dipikir. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Bos muda. Hah? Bos muda. Apa? Bos muda.
Bos Mudin. Mudir. Apa? Mudir itu apa? Apa kalian ngomong sih jelas? Bos muda. Oh, bos muda. Emang bos muda itu pengen jadi bos apa? Belum tahu. Hah? Belum tahu. Belum tahu, pikiran, kudu ngerti. Ayo. Pengen jadi apa besar cita-citanya? Buatan kertas. Tak kei waktu 2 menit untuk berpikir, harus punya cita-cita nembe tak sangoni. Ayo mikir, orang usah rundingan, mau cita-cita kok rundingan. Rundingan barang. Ayo mikir, tak kasih waktu 2 menit, aku minum dulu. Minumnya larutan cap kaki. Sampun. Bon. Ayo kamu, cita-citanya apa? Pemain bola. Oh, pemain bola. Kamu. Bos. Hah? Bos. Hah? Bis. Oh, bis. Oh, bos bis. Oh, tak doakan kamu besok punya bis yang banyak. Amin. Kenapa? Kenapa kok pengen jadi bos bis? Ikut kakak. Hah? Kakak. Ikut kakak. Oh, kakaknya bos bis. Oh, kakaknya anu punya bis. Kerja. Oh, kerja di bis. Kamu pengen jadi bosnya. Yowes, tak tunggu kamu jadi bis. Iki orang sebentar. Iki kopi aja orek kene kok ngene kabeh ngopo to? Janjian apa? Ngene le. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau 2, 200. Kalau 3, 300. Kalau 4, 400. Berhenti di situ. Dengan syarat tidak boleh ada yang mengasih tahu atau ya, pokoknya tidak boleh ada yang mengonokkan ya. Kalau ada yang mengasih tahu, pertanyaan batal. Kalian balik tidak membawa apa-apa. Ora usah mentem wajahe. Tenang. Setiap 1 pertanyaan, Rene, biar kelihatan. Ini. Setiap 1 pertanyaan 100, ya. Orang-orang langsung mengasih tahu. Kalau tidak bisa dijawabkan pertama, tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Pokoknya, setiap kalian bisa naik ke atas panggung, sudah pasti disangoni. Asalkan orang didudui. Jawab dewe, salah, gak masalah, tetap tak sangoni. Setuju? Setuju? Kamu kok gak jawab? Setuju? Coba 2 orang maju baris. Sini, sejajar. Dari sana. Ya, gerak. Hormat. Gerak. Kok ngono? Hormat. Gerak. Ini kayak mau ngeluh iki. Wes, sudah. Sini pegang. Kamu dulu apa kamu dulu? Shoot. Kamu menang. Kamu carry. Sudah siap? Dipakai? Sudah siap? Siap. Ya. Senyum. Kelihatan giginya. Kedengaran suaranya. Hehehe. Oke. Pertanyaan pertama. Gampang apa angel le? Gampang. Siapa? Jangan kasih tahu. Menang. Engkau tak pilih yang paling anteng untuk selanjutnya. Nah, nek koyo ngono ora anteng ora. Siapa nama sahabat yang rumahnya meminta lebih jauh dari Masjid Nabawi agar langkahnya semakin banyak? Sakban. Betul?
Tepuk tangan dulu. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Kok wajahnya kayak ora seneng ngono to, Le? Rencana duitnya gawe teko apa, Le? Rencana duitnya gawe teko apa? Apa, Bu? Oh, iki ibuke. Oh, ibuke ning kene. Iki kan ibu melu dadi panitia. Bapake lu ora rene? Nggih. Nggih, tumut. Nanti bapake. Ya. Kira-kira ibu seneng apa ora sampean ora sangu? Seneng mboten, Bu? Duitnya gawe dhewe apa diparingke ibu? Dewe. Hah? Dewe. Dewe, ya Allah. Padahal ibumu sudah tersenyum loh. Ya wes, tak kasih lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Ada berapa ngomong apa ini? Ada rame, tetapi sengantek. Ada berapa anak-anak Rasulullah? Waduh. Ini udah ditudung 50. Nggak tahu, ya wes nggak apa-apa. Kamu udah dapat 100.000, makanya gaya tuku kopiah ya Mbak. Nggih. Nggih, apa gaya tumbas apa? Gaya tumbas liyane. Apa? Mercon. Jole membahayakan tuku mercon. Nggih, tumbas napa? Peci napa? Peci sama tas. Peci sama tas, Masya Allah, apa cukup ikut 100.000? Kita tak tambahin mana 100.000. Matur nuwun. Ya, pada. Ojo lali. Muni nang ngarep kono, jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Sing sikile ana 3. Lho kok guyu? Ojo lali ngombe larutan cap sikil 3 sing sikile ana 3. Apa? Ojo lali ngombe larutan cap sikil 3 sing sikile ana 3. Aja lali ngombe larutan cap sikil 3 sing sikile ana 3. Nah, sikile ana pira? 3. Sampean. Pira? 2. Ya wes, tak doakan cita-citamu tercapai jadi anak soleh. Wes, mulai. Enggak apa-apa. Wes. Mulai alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki anak-anaknya soleh-solehah yang rene sido disangoni ora. Ini kamu siapa mau jenenge arek iki? Siapa saya? Hanif, oke. Hanif, nama panjangmu siapa nih? Mic-nya gini nih. Muhammad Hanif Yazdaniar. Muhammad Hanif Yazdaniar. Oke. Muhammad Hanif Yazdaniar, cita-cita menjadi bos bis. Oke. Pertanyaan pertama. Man kariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niron. Artinya Aja sing susah-susah. susah. Ya wes. Siapa yang akan dijauhkan jasadnya dari neraka? Uduh. Ana wong sing bakal didohke jasate teko neraka. Orang yang seperti apa ya? Hah? Tenang.
Ya wis tak ganti pertanyaannya, tak ganti wis gampang ae rukun Islam. Yo gampang toh? Yo rukun Islam ya. Ayo. Ayo. Ada 5. Iya, ada 5 apa ae? Sholat, Sholat. Terus apa maneh? zakat, Zakat apa maneh? puasa, Puasa apa maneh? haji bagi yang mampu. Haji bagi yang mampu, kurang siji. Terus Tenang le, gak usah. Tenang. Ya, tenang. Yuk tarik nafas. Sudah pelan-pelan. Rukun Islam ada 5. 5. 1. Syahadat, sholat, Sholat, puasa, puasa, zakat, zakat, haji bagi yang mampu. Masya Allah, tepuk tangan dulu. Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji bagi yang Mampu. mampu. Aku ora duwe duit iki, tapi aku kepengen haji. Wes ora apa-apa, aku tak utang. Roleh, Ora lah. Yo kan kepengen budal haji, kepengen ningali Ka'bah. Kok utang, mengko dicicil. Langsung apa mboten? betul. Boten, berarti itu namanya memaksakan. Ya, wes apa maneh? Aneh, Maneh. Ora usah tegang le, entek wae le. Sampe kenal aku ora sayang? kenal, Kenal nang ndi ya Pak dhewe? YouTube, YouTube. Biasanya ningali teng YouTube. Ya wes. 100.000 buat kamu, nggak tak kasih pertanyaan. Gini aja, pegang. Loh, ngombeku mau digowo karo arek itu mau sih. Wis ora apa-apa. Pegang. Nih, hadap depan ya. Ayo aja digowo maneh. Geser ke sini. Duh. Ayo, ngadep-ngadep. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Yuk. wong gagah ngombene cap larutan. Loh, piye? Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Wong gagah ngombene cap larutan kaki 3. Rungokne riyen, rungokne le. Ngene le. Wong gagah ngombene larutan dhisik. Larutan cap kaki 3. Larutan dhisik le. Wong gagah Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Wong gagah ngombene cap larutan. Rungokke aku ya. Larutane dhisik le. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3. Tepuk tangan dulu. Alhamdulillah. Ya sampun, saiki sampean dungane aku. Moga-moga Mbak Umi. Moga-moga Mbak Umi cepat Apa? Cepat sehat. apa? Cepat sehat. Coba ulangi malih. Semoga Mbak Umi Mbak Umi cepat punya anak oh anak ya amin amin. Terus dan rezekinya lancar amin. dan panjang umur. Amin. Sudah. Ya. Nah, ibumu neng di ibumu. Ra melu. Ora melu. Bapak ora melu. Sampe nang kene dhewe ya. Ya Allah. Ya Mas, aku gak ngerti tadi anak saya. Amin. Numpak apa Rene mau numpak? Numpak sendal. Hah? Sendal. Numpak sandal. Berarti sak jangkahane oleh apa ning surga mau lho wis tak kerane. Ganjaran. Oleh ganjaran. Ganjarane apa? Hah? Gedung. Sak gedung. Ya, omah gedung ning gone surga ya wis iki gawe sampean. Alhamdulillah. Oke, jadi anak yang saleh ya, hati-hati.
Bogor. Iya to lele maksud. Ya, mari kita lanjutkan pengajian kita karena pada hakikatnya kita semua menginginkan keturunan yang soleh solehah, keturunan yang qurrata a'yun, keturunan yang bisa membahagiakan kedua orang tuanya. Apalagi anak-anak kita adalah investasi akhirat untuk kedua orang tuanya, karena seringkali mungkin Melayu ora salim yang pinter ngombeku ya digawa pisan. Ya Allah, yang ngombeku digawa. Berarti Bu, akan dijauhkan jasad kita dari api neraka kalau kita bahagia. Seneng, mung bondo seneng tok. Mung bondo seneng tok. Seneng, seneng. Mung bondo bahagia tok loh. Kalau jenengan dijauhkan dari api neraka, bentuk bahagianya adalah dengan cara meningkatkan kualitas keimanan kita, tambah semangat ngibadahe ngadepi wulan Ramadan. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki sedaya amal ibadahipun diterami kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa indal hisab. Allahumma ishfina syafi وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام، اللهم اختم لنا بالإيمان، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Allah hormati, mugi-mugi sing hadir mriki sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kathah halal barokah, mugi-mugi saged ziarah Makkah Madinah. Amin Allahumma. Kaula nyuwun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Nyon sewu Bu sedaya, awak dhewe bondo seneng ngadepi wulan Ramadan, sing paling bahagia bakal didohke saking api neraka. Amin Allahumma. Kaula nyuwun agunipun pangapunten, kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.